Hanya dua, lalenya panjang. Kalau berbunyi, ya tadi. Muni. Maksudnya ya muni ngono. Belale. Masa belale ku muni ngono kuwi to, Mas? Iya, kowe anu. Anu, pijet to, Mak. Malah sampe ro Anu, kowe ngayang kok, ngayang kok. Ngayang. Ngayang coba. Heeh. Iya, bisa lah. Bisa lah. suwe kan. Ya tekan gajah. Oh, lagi lalene kayak Duduk. Tiga masuk lagi ya coba. Golek barang samplokan koyo pola kok niko-niko to apa. Mas, Mas. Lae. latihan. Ya, nek gonmu Mas. Waton Sartono. Sarto aku. None ra melok. Oh, nona ra melok. Loro. Iya, sakit. Lah. Dilanjutke. Katun Mbah Atmono nggih, mau dawuhipun. Nggih, katur Mbah Atmono. Ya. Wilujeng midhatan. Jaman berjumpa jor kelingan anak lakang dingin tak openi ning saiki opo